wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baiti wa ila hadrati ruhi al-Imam Abi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi wa ila ruhi Abi Khalil al-Bab Syekhun wa ila hadrati dihni wa dihnikum wa dini ahli wa dini ahlikum syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terakhir Al-Khamisu niki tanggal 21 nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Riyadhus Shalihin Al-Khamisu utawi hadis kang nomor 5 iku an Anasin saking Anas apa anna Rasulullah setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku akhadha mundut ngalap njupuk sapa nabi saifan ing pedang yauma Uhudin ing dalem dinane perang Uhud. Ketika perang Uhud, Nabi mengambil pedang. Fakola nuli dawuh sapa Nabi. Fakola nuli dawuh sapa Nabi man utawi sapa wonge. Iku yak khudu ngalap sapa man. Iku yak khudu ngalap sapa man minni saking ingsun. Hada ing ikilah saif. Baba satu nuli beber sapa sahabat aidiyahum ing tangan-tangane sahabat kulo ingsanen utawi saben-saben menungsa minhum saking sahabat iku yakulu ngucap sapa ingsan ana akhadahu ana utawi ingsun iku akhadha ngalap sop akhudhu ngalap sapa ingsun hu ing saif ana akhudhuhu kala ngucap sapa nabi kala dawuh sapa nabi faman utawi sapa wonge iku yakhudhu ngalap sapa man hu ing saif bihaqqihi kelawan hae saif fa'ah jama nuli mandek utawa mundur fa'ah jama nuli mandek utawa mundur sapa al kaumu kaum faqala nuli ngucap sapa Abu Dujana ta Abu Dujanah ana utawi ingsun iku akhudhu wong kang ngalap hu ing saif bihaqqihi kelawan hae saif fa akhadha nuli ngalap sapa Abu Dujanah fa akhadha nuli ngalap sapa Abu Dujanah hu ing saif fa falako nuli nyigar sapa Abu Dujanah bihi kelawan saif hamal musyrikina ing pira-pira sirahe wong musyrik. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Ismu Abi Dujanata utawi jengene Abi Dujanah. Abi Dujanah ku jeneng asline iku Simak bin Khorosyata. Simak bin Khorosyah. Qauluhu utawi dawuhe Anas. Qauluhu utawi dawuhe Anas. Ahjamal qaumu hiya ahjamal qaumu aitawaqafu iku aitawaqafu tegese mandek sapa kaum. Iku tawaqafu tegese mandek sapa kaum. Wa falaqabihi utawi lafat falaqabihi
Aisyakko iku tegese nyigar sapa Abi Dujanah. Aisyakko tegese nyigar sapa Abi Dujanah hamal musyrikina ing pira-pira sirahe wong musyrik. Ai ru'usahum tegese pira-pira sirahe wong musyrik. Asadisu utawi kang nomor 6 iku an Zubair bin Adiyin saking Zubair bin Adi. Kala ngucap sapa Zubair, ataina teka sapa ingsun, na bermana ingsun. Ataina teka sapa ingsun Anas bin Malikin ing Anas bin Malik. Fasyakauna nuli wadul ingsun. Nuli wadul ingsun ilaihi maring Anas. Ma ing perkara nalka kang ketemu ingsun ing ma nalka kang ketemu ingsun ing ma minal hajjaji saking raja hajat. Faqala nuli ngucap sapa Anas, isbiru sabaro sapa sira kabeh. Fa innahu krana setuhune kelakuan iku layakti ora tumeka alaikum ing atase sira kabeh apa zamanun mangsa illa walladzi kejaba utawi perkara ba'dahu ing dalem sakwuse zaman iku syarrun luweh ala apa alladzi iku syarrun luweh ala apa alladzi minhu tinimbang zaman hatta talqau sehingga tinemu sapa sira sehingga tinemu sira rabbakum ing pangeran ira kabeh. Sami tu krungu sapa ingsun hu ing Anas min nabiyikum saking nabi ira kabeh. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. As-sabi'u utawi kang nomor 7 iku an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu an apa anna Rasulullah satuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul badiru age-age sapa sira kabeh badiru age-age sira kabeh bil a'mali kelawan pira-pira amal sadurunge tumiba saban ing dalem sadurunge apa perkara sira illa fakron angin ing fakir mung samar yung tadharu den enteni apa ghaib awis saata utawa dina kiamat fasaatu utawi dina kiamat iku adha luweh agung-agunge bilahi pamane dina kiamat niku perkara sing paling gilani kita wa amaru lan luweh paite perkara zaman sing ora enak wektu ora enak niku nggih wektu paski kiamat rawang riwayatake nah ning Qur'ane nggih jenengan mangke persani ten surat Al-Zilzalat niku menerangkan tentang napa pekewoe utawa ribute napa dina kiamat idza zulzilatil ardu zilzalaha niku jenengan waca niku nek pengen ngerti gambarane kiamat nggih ten surat Al-Zilzalah rawang riwayatake hu ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa qala lan ngucap sapa Tirmidzi hadisun ai hadza utawi iki iku hadisun hadis hasanun kang hasan as-saminu utawi kang nomor 8 iku anhu saking sapa mau dhuwur Abi Hurairah apa anna Rasulullah satuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul yauma Khubairah ing dalem yauma Khaibar ing dalem dinane perang Khaibar dawuhe piye la utiana luweh yakti luweh temen sapa ingsun
La utiana yakti luwe temen ingsun hadhir royata ing ikilah gendera. La utiana yakti luweh utawa yakti aweh temen sapa ingsun. La utiana yakti luweh aweh temen sapa ingsun hadhir royata ing ikilah gendera. Rajulan ing wong lanang. Pas perang Khaibar Nabi maringi gendera seseorang yuhibbu kang demen sapa rajul. Yuhibbu kang demen sapa rajul Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah. Yaftahu bakal bedah. Yaftahu bakal bedah sapa Allahu Gusti Allah. Ala yadaihi ing atase tangane rajul. Kala ngucap sapa Umar, ma ahbabtu ora demen sapa ingsun. Ma ahbabtu ora demen sapa ingsun al imarota ing dadi kepala. Illa yauma idzin kejaba dinane Khaibar. Illa yauma idzin kejaba ing dalem dinane Khaibar. Fatasawartu nuli mlompat sapa ingsun. Fatasawartu nuli mlompat sapa ingsun. Laha maring imarah rojaan krana arep-arep an udia ing yen to diundang sapa ingsun. Laha maring royah kemulahane ganti royah mawon. Fatasawartu nuli mlompat ingsun laha maring royah rojaan krono arep-arep an ud'a ing yen to den undang ingsun laha maring royah. Fada'an uli nimbali sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ali bin Abi Thalibin ing Ali bin Abi Thalib. Fa'ata nuli paring sapa Nabi hu ing Ali iyaha ing ikilah royah. Genderane terus keke Ali. Wa qala lan dawuh sapa Nabi imsi mlaku sira. Imsi mlaku sira wala taltafit lan aja noleh sapa sira. Berarti kei pedang apa gendera wau gendera terus diperintah kono mlaku tapi aja nganti noleh. Hatta yaftahu sehingga buka utawa memberi kemenangan sapa Allah Gusti Allah. Alaika lantaran ira dipeseni Nabi ngono kon mlaku tapi aja noleh. Fasaro nuli mlaku sapa Aliun Ali syai'an ing sithik mlaku alon utawa mlaku sithik. Summa waqafa nuli mandeg sapa Ali gek mlaku sedelok mandeg walam yaltafit lan ora noleh sapa Ali tapi ora noleh. Fasaraha nuli bengok-bengok sapa Ali. Bengok-bengok utawi celuk-celuk sapa Ali. Ya Rasulullah ya Rasulullah. Alamadha ing atase apa? Uqatilu merangi ingsun. Annasa ing menungso. Pripun kula kudu merangi? Sapa sing kudu tak perangi? Qala matur utawa jawab sapa Nabi, qatil merangano sira. Qatil merangano sira hum ing nas. Oleh manungsa-manungsa perangano hatta yasyadu sehingga nyekseni sapa nas. Perangano nganti wong-wong kae iso bersaksi apa Allah ilaha ing la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kon merangi nganti iso do muni syahadat an setuhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illallahu kejaba Allah wa anna Muhammadan lan setuhune Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Fa idza fa'alu nuli ing dalem nalikane agawe sapa nas manungsane wis do gelem agawe zalika ing mangkono-mangkono yasyhadu alla ilaha illallah. Fakot manau nuli padha nyegah sapa nas mingka saking sira dima'ahum ing geteh-geteh nas
Tapi dieling-eling, nek wis muni syahadat kuwi berarti wis Islam, getahe haram, berarti padha karo aja dipateni. Wa amwalahum lan bondone nas. Wong Islam yo ora entuk dipateni, bondone yo ora entuk dijarah. Illa bihaqqiha, kelawan hae, kejaba kelawan hae dima wa amwal. Kejaba kelawan hae dimaahum utawa amwalahum. Wa kecuali berhak wa hisabuhum utawi hisaben nas. Wa hisabuhum utawi hisaben nas iku alawahi den pasrahake Allah. Iku alawahi den pasrahake Allah. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Qauluhu utawi dawe Muslim. Fatasawartu utawi lafat fatasawartu. Huwa utawi fatasawartu iku bisini kelawan sin. Al-muhmalati kang den suwungake sangka titik. Maksudnya sin cilik ora sin gede. Ai wasabtu iku ai wasabtu tegese mlompat ingsun. Ai wasabtu tegese mlompat ingsun mutatolian hale wong kang kepengin. Mutatolian hale wong kang kepengin den paringi royah. Mutatolian hale wong kang kepengin diparingi royah. Wallahu a'lam bishawab. Nang